pantas to. Lho, ini aku ki ya ngantuk lho ini. Ha iki rokok siji kok ora loro iki arep ngono. Ketak. Iki sing jeneng Kutut Underground ya iki. Yo terus ke yo. Yo, golek ke bantal apa? Ora ketekung. Wah. Wong hawane kaya ngene kok malah nganggo training to, Gong. Aku nek niki olahraga ya, Tru. Lho, olahraga kok kesuken. Nek kesuk banget lak ana wong. Lho. Kok tegese ana wong piye? Aku nek olahraga ya niki mlayu buak banter-bantere mandeg. Nang ngarepe wong sugih terus jukuk apa terus mlayu meneh. Kuwi jenenge maling ora. Olahraga kaya ngono dipeng-pengke ora. Kowe iki nandhane piye, Gong? Mbok sing apik nganggo tampar plastik barang sumuk aku. Lho. Hawane ademe kaya ngene kok sumuk. Aku iki do kurang gizi kok. Kowe iki do kurang vitamin. Hawa kaya ngene iki dinikmati. Heeh. Arep ademe kaya ngapa? Nek lambene meneng wae ora krasa adem. Lho kok iso? Ha iso wae. Lek marai adem ki rak lambene muni adem, dadi adem. Nek meneng wae ora apa-apa. Utawa nek pas kahanane kaya niki iki mangete jan. Engko ora anget. Sing anget uteke. Ha iya, wong edan. Sapa iki telepon iki jan wis ora ngerti wektu. Teleponmu kok isih desa banget to, Gong? Liyane wis do nganggo reng kowe isih tetir. Arang tak setel polipon iki. Aku senenge jaman semono. Iya. Iki ana layang Nawala. Sapa sing nyuwun? Sugeng dalu Pak Petruk nyuwun lagu Grajagat Wangko iki. Heeh, punapa Kutut manggung ingkang nyekar Mbak Ayu matur suwun. Oh iya. Ketua PWKS Magelang Ivan Sudiro. Ya, Mbak Ayu Purwalestari kemarin nyekar Kutut manggung. Pamundutan PWKS Magelang. Monggo Mbak Ayu dienggo segalek karo turu ya ora apa-apa kok. Wayahe bos. Monggo. Ayo awan ya wayangan dadine ya sindene ya kurang turu. Ameng do gayane iki anggere muni kudune ki nek bar wayang awan kae ora ketang sak jam ki gletak. Mergo ora ketaming sak jam gletak ki apa organ-organ tubuh ki teristirahatkan. Nah iya. Mengko tangi gregah terus turu meneh. Lho. Wis sehat maksude. Ya. Kaya ngapa dirungokke? Heeh. Engko rak saya adem. Ha iya. Kutut manggung ora mengkeret wulune, Tru. Ditetesi tin mripate men bening. Abang banget ya mripati tati nanggri melek ngono abing kae. Kaya wong beleken. Ya wis ben ra apa-apa. Turu apa? Hah? Mah aku. Nyambut gawe kon turu. Ha iya, ya. Wengi pas esuk ngene wae nek mayang nang daerah adem nggawa krondo janganan kae lho. Jiro lupane 8 ki meng 4 wis beres. Ah iya. Anggere kira-kira adem mlebu klondo ketok ndase tok keding iki. Apik lho malah.
sabarku. Sing ndi ta? Lajeng pundi? Ayo manut kowe aku ya ora apal. Aku kewajibane ora nembang kok mayang kok. Aku nek ndelok kutun manggon iki tetep ora kudal, tetep ora kudal. Tetep ora apa-apa. Halo Bambu, halo Bambu. Arsa muni baul. Keringat keringat rekae aku ki arep takon si Wanda lek goleki suhu ki pira ta ngono. Lali nek Wanda ki ya sekolahe rata-rata saya. Dadi dhek yo aduh lali aku gayane ra iso lali. Ya aja diketar iki ketoke utaga ora. Mbok ya ben 19 derajat. Wah isih anget iki. Aku nek turu nang omah ki 4 derajat kok. Wah. Isih anget. Iya. Kamarku ki AC-ne ki 6. Waduh. Aku nek turu nek ora 2 derajat ki iso turu. Oh, ayo syukur. Dadi wis biasa rasane. Iya. Iya, terus. Anggung manas ketekung lucu. Awak dhewe kudune matur nuwun karo Mas mau. Kae sing iso mecah suasana kedinginan ya kae. Iya. Ya ming ngakine entek kok dipejet ngono lho. Dadi meng kaya wong nguyuh. Iya. Lah yo mantar piyo kok suarane. Ku nek sing dibel malah takon lho. Ha iya ning dalan ono. Sing nungkak motor ngarepe ngopo? Kaya dililing jeng. Ya. Tak kondo tangi. Ketekung, ya. ketekung Kong. kung Hop, wis. Geser mrene. Ah, mendora. Manggung tin. Heeh. Ora meneng wae.
Kutut kok krudak-kruduk. Oh jeneng kutut Bangkok ya gedhe ngono kae. Liyane ya kutut cilik-cilik kutut Jawa-Jawa. Oh kutut Bangkok kuwi. Ya. Wow, cantas to. Lho, piye? Jan gemesake. Menyengkoke kok. Aku nek ndek kutut tak kethok cucuke. Mergane aleman e kutute. Ameng kutut. Kres. Ya terus. Wis, oh ya Mbak Cita. Rekan-rekan. Silakan mengartikan sendiri-sendiri. Keng. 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 Oh, matur sembah nuwun. Ya. Jejere, monggo. Ketekong. Ya. Wah, kademen tenan iki. Wis nganggo serak-serak basa iki. Kong. Kepiye ngono lho sajake. Ya dindanake ya kutut iki. Ah kutut cilik. Ki pleci apa kutut iki ya? Kutut kabeh kutut. Heeh, ya. Ya. Ketekong. Kong. Lho ki kutut cilik mas suarane gandang. Heeh. Dindanake dijejerke Mbak Ayu sing kono. Sapa ta kae? Wahyu. Heeh. Wah iki kutut wis kulino lomba. Lomba apa? Sepeda gembira. Ora ono kutut kok lomba sepeda gembira kok tutuk dasmu lho, Kang. Ayo, yuk. Oh, ketekong ngerek iki suarane. Kutut ngerek. Ngerek ya, Pak. Ora apa-apa, ora masalah. Adem kok ya. Aku iki lho, biasane suaraku los wis saiki ana klerek-klereke. Mergo ngombe banyu putih, biasa kaya nang kulkas. Waduh, duwe kulkas po. Duwe. Tono dasmu. Ngino karo aku. Aku bar tuku kulkas 2 pintu. Wow. 2 pintu. Wah, gede-gede 2 pintu. Nah. Ayo. Oh, apik ge. Lho. Wis apik iki kutut. Ayo wis ngunduri ora iso manggung ngene. Yo, Prastiwi terakhir. Wah, iki mentrok. Mentok jempolmu melocot ora. Ketak. Iki sing jeneng kutut underground ya iki. Oh, alah iya, sing jeneng musik ana sing ngono. Iki kutut underground iki pemecah suasana. Yul. Ketekuk. Yeah. Wis ben ra apa-apa. Ndak nesu, yo. Yo terus ke yo. Yo, golek ke bantal apa? Jangan wene. Saya dalu mundhak aku. Saya asline aku ki yo ngantuk lho asline. Ha iki rokok siji kok ora loro iki arep. Iki lho. Ayo ben saura-urane putune Bathara Brama. Masumet kabeh.
edan. Ya. Saya dalu mundak asri mangga ala mangga ora tok o dagelaku suwe banget iki aku wis lali aku ya wis rasa mangga ala mangga Ngapa iku? Suwe-suwe adem. Kok suwe adem? Iki gombal nggo ngetapoli e. Men sing penting anget kok. Asem. Tenge cikane barang. Hapi tutupi tisu apa? Ayo ora iso. Aneh-aneh. Mangga. Mitra kancane do nembang Mbak Wahyu lho. Sapa? Mbak Wahyu. Oh, Wahyu ki kon manggung ngerek. Malah guyu. Ya wis ben ora apa-apa. Wis sekarang ben ku cegah lek kok ya. Nolya engko bar iki pramen ketoprak ya Tru ya. Nggo cegah lek. Nggo anu jeneng nggo ngilange adem ayo. Wis latihan kuning. Ora nyore wong kuning. Dhuwurmu menukku dawa. Ya. Sugeng langgahipun para tamu. Ya. Nenune. Sore. Ngapain? Penonton iki lho, Pak. Apa? Penonton. Ora apa-apa. Penonton ki sing ditanggapke penonton kuwi. Ya. Do jagongan dhewe. Ora apa-apa malah. Aku iki malah do leran dhewe. Malah ape nek jagongan ngono kuwi. Engko cegah lek kok ya. Oh nggih. Nah, nek aku semelange nek sirahmu sirahi tatin gathuk.
Kowe ngene tatin ngono. Duk ngono. Dadi neson. Ha iya. Ya. Nah, anggere kowe geguyu omong terus wae. Mbok yakin tenan sale entuk rumangsa entuk respon kok. Heeh. Wis karepmu. Iya. Sare-sare nyalatet omben sing positif metu sego sik apa wedang sik kok omben kok njur pakan ora sing positif sing ngendi omben monggo omben hata
Entekke ya, Tru. Neno. Mangga. Raning meja ya lan ya Mas. Mundutan iki mau wis diaturake, saka PWKS Magelang, ya. Gerajakan utawa utut manggung, ya. Nggo wis diaturake. Ayo genti kowe, terus arep nembang apa? Aku tak nyuwun Mbak Tiwi supaya nyekar. Oh iya, heeh. Sing mau urung jumeneng. Saiki dikon jumeneng. Ayo. Ya. Men ngopo iki, Gom? Saya adem, Ndra. Ya matane rasa ditutupi. Iku kok peteng banget to, Tru? Matamu ditutupi kok iya, Ding. Sri Mulat kuwi. Dagelane Sri Mulat dinggo ra. Ya. Ya. Mbak Ana Pertiwi. Ya, kepareng ngaturake apa iki sih? Kowe nek karo Mas Jumbuh kuwi kepernah apa ta? Pak Lek. Oh, Pak Lek to? Nggih. Pak Lekmu to kuwi? Nggih. Oh iya. Wah. Ya, isih kepareng lenggah. Iya. Ngaturke apa Mbak Tiwi? Kembang rawe nggih. Kembang rawe. Nggih. Dibawani monggo. Ya. Mboten medal ya, Pak. Apa? Mboten medal. Piye? Mboten medal. Ora metu? Nggih. Ayo piye carane? Sengit aku ya, Tru ya. Sabar, Kong, sabar. Larang ki tuwekan ora. Omongane clebang-clebung. Kowe ora iki ngapa jane kowe iki do ngapa kok tas-tas iki? Aku iki mau muni mbok piye carane? Lho, tegese nek swara ora metu, kuwi ki piye to? Dombeni wedang panas. Ngono lho. Piye carane iki maksudku dombeni wedang panas? Iki masuk kartu kuningmu ora nganu, Tru. Apa? Akumulasi kartu kuningmu ki ora jalan. Asosiasi. Oh, asosiasi to kae. Akumulasi kartu kuning. Oh, bal-balan wae. Gaprak wae, Tru. Aja kok. Kok yo digaprak ora. Ngawur ora. Yo, aturke apa? Ora apa-apa, alon-alon. Yo golek nada sing rendah. Yo. Rindu. Tululana. Yo. Ngagem niku bawane. Apa? Rina wengi kuwi. Dadi ati kowe ya. Kembang rawe. Ah iya, bawane nganggo Rina wengi ngono kuwi. Apa tak karemu lah. Jeneng adem ki ning swara angel tenan lho nek ora iso njaga. Mulane sindenku do mati suarane. Heeh. Ya. Manismu. Nah, metu ngono kok sithik. Tenjang kowe. Aku ora rono aku. Ngopo? Aku ndak dipulosoro. Ya mulane omongane sing apik. Aku muni piye kok suarane kowe metu tenan kok. Angu jiwat Agawe rucita. Ruciting. agawe Rajikon. Rajikon iki jenengmu ta? ruciting gale Tekan kok pokoke alon-alon ku rak suarane tekan. Lara mata. Lara apa? lara apa Kang si nadya upama
Munduta munduta roti rukmi tartamtu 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 tak tu roti ibarat wong oyak celeng ora wah ngene wak dupak raine ora ganggu wong nembang ora aku ya ora apa samune siap komandan wah yo hormat barang tartamtu tak tu roti ibarat wong numpak wong prau ajen bagus bacut cangkem elek ora lumampah tanpa jarekku apik ta ing madyane ing peperangan ora ing madyane ing jala Tirta Jalantara nidi temah gonjing anggen jong ning paku lingan mangga kembang rawe dados ya saben dinane saya suwe saben jejer tangane banjur ngomong mas aku ditane wong seneng tunggal sabale wiwitane
Gawe Ki Rama ya tenanan. Iya.